kok sampai piye nihinte opo kowe tresno tenan nihinte piye kok sampai tresna kundo nya akhirat yen mangkono ko sampe ya piye ninte aku meleng ojo nganti lali meleng apa ninte dang kandakno wong ayu sok teko nangu maku ing dina siji songo loro walu telu pitu nihinta piye kok sampe opo mungku wiwa lengmu ya mungku wiwa lengku ojo nganti keliru iya inte bakal tak estakno aku pamit kok sampe aku piye nih inte cok kuatir sok bakal ketemu.